Tika, ayo cepetan. Iya ya, kau kakeknya bisa. Itu lah, itu. Ayo wis, malu wis, enggak sih. Cepat Mam, apa sih kile? Saya. Nah, Wes. berjalan sih. Di bukit indah Iki nyanyi maneh. Jangan ngerti kabar kamu. Berapa? Loh, tinggalan hari ini. Loh, maksudnya? Ono kabar terhot iki terpanas. Terhot. Apa? Enggak. Berapa? Ih, dulu saya teko Bali. Waduh, celaka. Lah, Apa kok celoko iki? Nggak ada kabar bisa nama mulang berarti lah. Ndak weruh aku makane takon iki. Iya, Ruliku senang emosi melihat ini. Aduh iki. Pada bersemi kembali rek. Iya. kan otong-otong lah seneng biar iku segenah ora Yo enak kan pedang-pedangan ya. mudangan tapi wis ndak kon sakarepan aku Sopo teko iki? Duh. Ndak perlu kan. Jang, Sil, dilawan iku lho. Sopo? Kowe dikulis turun nek utang. Ganteng-ganteng ngono kok golek kolektor ngawur arek iki. Delok bacaane. Juh, sopo iki rek? Mas Ozi, piye kabare Mas? Loh, Irul. Irul golek iku. Aduh, masuk kabur aku. Kok iso kabur tadi? Tapi ini sih Mas. Lho ya apa yo? Ambok bilang yo se. Ya apa sih maksudku Oh, pancene lanangan duwobol kok temen-temen. Ayo wis tok, Vika. Ayo Mas Tris, Mas Gilang. Ya, mulai aku wes. Nyah, Apa sih? gawe banyu panas, gawe teh anget. Mbok iki dhewe pokok akate narik iki lho. Kon iki jauh-jauh tak turuti. Mek gawe banyu anget iki sik. Paksa aku iki. Ya wis tak godhogno, tapi engko jupun dhewe on ndukur kompor. Iya, engko Con, kon terno. Don. Rayamu. Apa? Aku godhog banyu sik, engko nek wis umur banyune kayak layahmu ya. Duduk. Yo njaluk kon ning ayahmu. Ya, sik aku godhog banyu. Pak De, ini bos. Pak D, perasaanmu aku kawin duwe budimu ta. Sorry. Iku ning buri. Ya ono. Mana nono? Bos. Ayo Ri, udah Ri. Aku narik sik ya. Iya. Ndi teh? Ono ning anakmu teluk niku. Iya. Assalamualaikum. Oh, awakmu, Nduk. Nggih. Anu Bos, Bu Elvine wonten. Sik kait metu. Oh. Kene binarak ronggo dhisik. Nggih. Deni. Nggih. Oh, Vika ngono ngerti. Ya wes kan papangan beres. Bener kok. Con, ndi mau? Teh. Lho repot-repot teh sanu, Bos. Oh, ndak repot. Apa ngono iki sik tas gawe. Malah. Ya apa teh ta, Kon? Iya wis teh wis. Iya wis, Bos. Ambil ngantene Bu Evi.
Bocah gendeng manjan iki. Lo, Fik, kesiram Fik, perkututnya Fik, ya apa ke Fik? Sik. Aku kok ndak enak iki. Ayo mulai sik. Aku ndak enak. Ayo tangannya. Lo iki Bu anu, Bu Evi. Ini entuk Yuk, wong iki. Bu Evi lu gue. Perlu irul bae perkututnya langsung ngadeg. Sik kurang tanammu. Gendeng kok nih. Mau kena siram banyu pan. Teh anget iki ambek anakmu. Aku ndak doyan apa Bu Evi, perkututnya lek bagiku kurang dawa. Wis rul sepurane kan aku ndak weruh. Biasa bae wajahku biasa bae. Ya ndak ya. Kok iso koyo ngono ae. Wis ri terone jedeng iku, bosmu iku siraman karo banyu ecek de muset iku perkutute. Siap Bu Bos. Ayo Pak Bos, berangkat. Syukuran kapok kon. Ya Bu. Kamu kapan teko? Wis wingi Bu, wis wingi. Aku iki ana perlu nih lho ndek sampean asline Apa? Kan nyilih dhuwit ta piro. Sampean iki aku wis teko Bali, aku wis mari ning kono dadi LC wis akeh duweke. Terus apa? Ayo sename Robik yo. Ya nduk yo. Kapan? Ya, Jane ayo. aku iso langsing ta? Kapan sak isone sampean wis? Nggak iso om kan kayak gajah. Mesti oleh lagi gue kata ngono ku. Wong tuwek ku. Entak perot iku wisan ngono. Iya guys. Seneng wis kon ku. Moga-moga cepet langsing Bu Bos. Ya lebih mantap mana tak bener kawin mana Bu Bos. Iku jenenge duduk langsing tapi kuru ngenes. Sopo sih iki? Kok jadi temen? Yo biasa ponakanku maklum wis pancen ngono mulai biyen Bos ngono. Kapan acarane sidane iki? Sampeyan kapal iso kesuk saya wong-wong wis ana nyanggupi kesuk. Piye sampeyan menurut sampeyan piye? Yo, Iso. aku sik tianu direncanakno ta apa ya apa? Iya wis ya. Esok. Ah, dili kesuk berarti ya. Ah, ya wis. esok Pokoke ya. sampeyan WA wis ya. Jam piro? Biasa jam 4-an. Iya, ya enggak ya. Yo. Yo, bayare piro, Rul? Kur 30.000 Bu Bos. Bu Evi. Aku takon. Kon iki kapan mulai? Aku ate narik polae. Ya Allah kebacut temen ana dayo sedurung apa-apa wis ditondong. Iya mari iki mulai aku wis menarik wis. Kuliah wis aku ate narik. Nduk, mulai nduk. Tami, kok anu ya Bu Evi maling ngono ya. Monggo Bu. Ya. Dek kok ndak salaman, Dok. Sampai saya boleh. Oh, arek setting. Yuk, padahal hanya Bu. Kalau teman beliau. Loh, paling iki oleh teko rondo di mana awakmu iki lah? Ngawur, dhewe iki yo. Usaha apa kamu? Biasa, utang iku iki. Iki bersepeda digawe ngojek ta gojek. Iya. Timbangane kon iki nganggur ngene iki. Ojo maneman, tak mlaku-mlaku mbek ayang iki. Ayang sapa, Bro? Ayang pirang. Ini karo mawar ya apa, Bro? Ndak sida mbek mawar iku gara-gara dukun gendeng iki. Balik aku wis sampe anu, ayang pirang. Balik-balik. Terus awakmu iki bayar apa wis utangan iki? Tuku sepeda iki, nggih duwe apa awakmu iki? Gampang iku wis, pikir keri. Pikir kari. Iya wis. Masuk, gampang lah iku. Oh iya, jare wingi Irul kate ngadakno senam ambek Bu Evi. Senam. Temenan ta kon iki? Temenan aku iki. Endi senami? Kurung-kurung iki ning ngarepe me Irul. Oh, nang kono. Jam piro? Lah iki jame aku ndak weruh. Aduh, ya apa hari ini? Nggak tepat hari informasi ini. Temenan apa ndak itu? Temenan kan mek kurung informasi sak cerita. Oh, ya. Ya, ayo besok gas wis. Lah ayo enak iki. Iya, iya. Pagi-pagi senam pagi. Ayo, si, besok gas wis. Ya, Pak. Oh, sekarang melu apa ndak? Yo melu. Ya, Tenan yo. Menang loh. Janjian deal iki ketolon iki yo. Iya wis. Ayo. Ra, ayo, Ra. Ayo. Jessica. Ya, beres ya kiri.
iku delok niku lho sename rame iki sih. Positif iki mari ngene iki oke. Si mandu senenganmu sih. Lho iku delok niku. Goyangane rek. Iso iku. Wingi ajarane gelem awakmu rene senam. Ya aku nggak ngerti. Tak kira sih jeremu sih. Kok iku? Iku jalan yo golane iki lho. Aduh, demen merah. Mulai mangan no rungokno. HP bae. Aku wis dulu nang HP we. Ada nono di opo instruktur. Oh, sampe lambene montok andane iki. Bo, fokus sampean bae. Delon iku lho. Goyangi iku lho. Mas Sosin. Ayo melu senam. Iku lho kok gitu lho. Sosin, ayo lo senam lo. Gratis wes, selawase game ini ayo. Iku lho ditawani selawase gratis iku lho. Ayo apa mana? Sama iku lho. Ayo. Kamu yo mak dengan dalan. Enggak konsisten blas. Melarang jelas kok ya. Ono larang ngono iki. Kita boki bar larang ngono ya nang. Ya apa sih? Orang wes ngano pun ngarane ngana nama Sosin. Ndak apa-apa wes mandar muga sesuk aku sik direken ambek Mas Sosin wes pokoke selawase ge Mas Sosin selawase wes pokoke wes. Mas Irul. Apa Mas? Apa Mas Sosin golek aku ta? Nah, iki lho kate ngekekno botol aku wae sih. Oh, botol apa iki? Botol apa sih iki? Ndak jelas botol. Wah, cuma